Nolak tolakku, ayo nyanyi. Tumrape wong tanah Jawi, monggo para bapak ibu ingkang sampun pikantuk paskah dahar. Mangga kaula enggal kemawon dahar. Wong agung ing eksi. Swara seling ngaring kudu eling karo sing peparing kanca-kanca umburi enje awake dhewe diparingi seger waras alhamdulillah sehat alhamdulillah enje karek rong dinongkas engko leren sura karek bubak bubuk tekon di mau mer kepati hama Sutri, ayo, sutana, wolan lepsu, piramas kaya mampir, tetap mampir. Masa nadane dhuwur muni mambere mering ngantek melilik-melilik. Lah ya mbok biasa wae. Padahal aku iki ya merem-merem karo menikmati ngono lho. Oh, biyen entar ya dasare. Lah nginom kok jan ngemat tenan. Oh, lah dasare mripate ombo. Pinepsu topo. Degane kambil ijo bejane sing duwe bojo. Lah ya ning aja loro. Nek wong lanang kena mer. Nek kale sakniki pun umum. Ngono, nek wong lanang iki sunahe Kanjeng Nabi iki malah papat lho. Nggih. Lah ya. Nggih mboten napa-napa. Sunahe Kanjeng Nabi iki malah papat masna wa sulasa wa rubak jare Mbah Yai iki ngono. Artine. Lah ya, artine iki siji kena, loro kena, telu nganti ning papat iki kena. Lah yo iya, ning nek wong wedok cukup siji wae lho, Mer. Lah kok ngono? Berarti kan mboten adil. Yo ora kok ngono. Mbayangke nek wong wedok nganti genep ping papat ngono lho, dadine kaya ngopo lho.
Lah ya malah apik to, Mas. Lah ya, mulane para mburi-mburi iki tenang ae awake dhewe iki kaum Adam. Lah ya wis tenang ae pokoke kin. Ananging nggih mboten saged ngoten niku to, Mas. Tenang gak ya? Ning papat kuwi mau nek iso nyukupi, nek ora iso nyukupi ya mongko siji wae. Lah nek nyukupi niku ngangge napa? Lah ya tegese cukup ya cukup lahire ya cukup batine, sandang pangane ya sandang pangane batin ngono. Bareng ngene iki kaya mubalek. Ya ora apa-apa, Mas. Hama Mas.